ojo diusir, ojo ngarani aku mantu getir. Nganggur iki lagi mikir strategi, turu iki golek inspirasi. Kudu didukung ojo dibuli, mara tuwa lawang ojo dikancing. Aku tutup maling, aku tutup kucing, boleh ngomong rada sisaring, ojo banting-banting lawang banting piring. Aku krungu aku duwe kuping, mara tuwa milih sertifikate, gawe modal ben iso untung gede. Sementara aku njaluk duwite, gerakan putumu wis sekolah SD. Karo tuku bensin, rokok, kopi, aku mantumu, mantumu, bojone anakmu, anakmu, bapake putumu, sing bakal dadi ahli warismu.